arasa nampi rawuhipun temanten ugi kadang pisan saking Nailan Long Ponorogo boten katalumpen kadang kula ingkang semanggiring darma pinitaya kemban kalatipun Warni dinaryo nampi rawuhing temanten sarimbit kula dherekaken satu tingkati sawiga ing diri Burih condhe raos ing manggi arawing sirat pojo temanten sarimbit wong bagus sugeng wibowo dalasan Anis Dewi Hawindyawati kekandi Romo miwah ingkang ibu ing manggi abiwado ugaling selawat nabi diri kadang kula madukara musik paripurnaning ugaling selawat nabi kadang kula saking adem masih pro audio ing manggi kalajengaken ugaling kodhok ngorek laras moyo miwah ketawang urjit sagungi para tamu kakung Sumar Putri nyuwun tambaing mangesti lambaing upacara prastawa guna tali dharma unduh temanten kawiwitan ugeling selawat nabi kula dherekaken madukara nuwun